lihat kening licin, lihat body mulus autadan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tata wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos jalane werna-werna. Nggih, mboten jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit, kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae. Kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, Mas. Piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep moyo ya ben ngono ki terus. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Wadi Krembaka mula kondang Mimin Blantik Wedhus nika mergo kula tuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya lah kowe sek epir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek epir kok susu daya ngulon. Keprok dhewe. Bang wos rahino, bang wos rahino, srengenge muncul sunar sumamburat, bang wos rahino, bang wos rahino, srengenge muncul sunar sumamburat, cicit cuwit rame swara
lan sempurna sembah nuwun yang terutama dan yang pertama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk FKUB Teras Boyolali. Iya, luar biasa, terima kasih ya Mak. Kaya ngono kuwi Nduk. Iki awake dhewe sowan ana laladan dukuh kuweni Desa Randusari Teras Boyolali. Ngestokake dawuh pepunden ya kuwi pepunden ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin MBA. Oh panjenengane selaku promotor wayangan iki ya Mak. Kowe ngrangkep apa-apa. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye saka gurune wayangan FKUB iki ya Bapak Rajimin, mergo manut dawuh sing tak tampa 90% biaya untuk wayangan ditanggung oleh Bapak Rajimin. Tepuk tangan untuk Bapak Rajimin. Iya, ngono ya Mak. Ya semoga-moga Pak D Rajimin tansah pinaringan sehat lahir batin, pinaringan seger kewarasan kawicaksanan lan ugi rejekine tansah melimpah ruah kebak ing barokah. Amin ya rabbal alamin. Mboten katalumpen sing tansah berkoordinasi kelawan awake dhewe nenggih Bapak Lurah Teras, Bapak Joko. Oh iya, ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Ya semoga-moga sembada Kang Jinangka rahayu Kang tinemu basuki Kang KSD. Mula kanggo persembahan untuk wabil khusus dumateng Bapak Haji Rajimin lan ugi keluarga besar FKUB. Kula badhe ngaturaken langgam melati rinunce. Sumber keindahan itu adalah kerukunan. Melati adalah keindahan, rinunci adalah dipersatukan. Ketika kita mau bersatu, maka akan hidup dan indah dalam bermasyarakat. Oh ngono kuwi. Sing ngaturake sapa? Tak nyuwun pambiyantu marang Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Diwiwiti saka bawa luwih dhisik mijil yen ora kleru. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Monggo Ibu Sukesi Rahayu sasana kula aturaken. Dados
panuwunipun sampun dipun aturaken, Mak. Kalajengaken langgamipun katur dumateng keluarga besar FKUB wabil khusus dumateng Bapak Rajimin. Mugi-mugi dados renaning penggalih, rezekine tetep kathah, waton rezekine tetep melimpah, wayang kulit ki aman lho. Oh iya, pancen panjenengan iki minded neng wayang. Durya piyayine alus, blater, sumek, remen gojek ya, Mak. Kuwi sing ndadekake panjenengane iki sehat panjang yuswa ki kuwi kok. Iya. Monggo Bu Kesi langgamipun dipun aturaken. Wis mrene nyangking kembang melatiri nonce tanda yakti masuk sendiri kalane endahe budaya iki kaya ngene ya, Mak. Saling menyelamatkan. Wah iya. Terima kasih, terima kasih. Iki ana bintang tamune. Sapa nok? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Longgar to panjenengane. Weh, piye to? Panjenengan iki longgar tur dasare wis sehat walafiat. Tur dasare Mbak Mimin ya wis tobat tenan. Ayo, syukur-syukur. Neng kene iki lho letake FKUB iki neng kene iki. FKUB. Ora mung ngrukunke umat beragama Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, ning nyatane rekor pada malam hari ini ngrukunake wong lanang, wong wedok karo bancine pisan. Ngono kuwi. Ning iki multi talenta. Temenanan elok tenan. Ditampilake yo iki mereka berdua wis rawuh. Monggo cublak-cublak suweng Mbak Mimin Apri duo sinden Klaten. Yo. Oh. Thank you.
Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh. Nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun cerita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Nggih. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Ndek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa bintang tamu. Tak kira kowe niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni dalang kondang urutane kan diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Lapisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo, ten Ponorogo. Pengen dibageke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Wong jere penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampeyan kok. Sik tak leganane. Nggih. Kula bageke. Nasional men mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya akhirnya. Kok sik to urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau lah Sampun Mbak. kaping mboten amuk dalu menika. Wih, dune montrak ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik to. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sebae emoh njaluke Mimin dilewati salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyan kok. Kedap kula bageke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantung pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo. Tapi sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Ayo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air apa ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kuwi. Kok begenggek piye to? Pak Yoyo piye bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan.
Engko nek anu lungguh semampir. Anu iki lho, anu malah nyapu dalan. Pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta ngagem nyampe. Wong wedok nganggo nyampe ra ya nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayu jagatan medsos kae wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ana kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kae anu trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bake kintel. Intel. Oh, intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Heeh. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra liku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula. Sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo Satu satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa? Heterogen, masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka, aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa, crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. sing ora apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake, pomon kae LDII, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake, sing ora gelem rukun, sing gawe cerah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik, tak pedho dhisik. Nggih. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Nggih. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal Ora kena main-main. agama lho, aja main-main lho. Iya. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Iya. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, lah, kula kowe lak nek takon. nguri. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to. Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? simbok mbok kula Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Soarki simbok. Terus simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Wow. Ning mesti ngelingke le tangise. Kok le? Nduk. Nduk tangis. Nduk ngono ki. Le iki karo masku maksude. Telek Le Sukimen. Nduk Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Iso disalahne nduk lho. tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan.
Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Salah satune ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak Ibuke Bukesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning lak ngurmati Nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngelengok. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sanggul nggih pun demes. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas lho. Kecendaan banget nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki Aku yo gumun lho Lek. Gelang awet corona ngantek sakyaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar, di televisi, Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggih. Berarti nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok jelas. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya apa. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat koret. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusuk kene Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngateke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Umbul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae dhisik. Wegah aku konsentrasi, mbok ranah pribadi ki ra digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho, kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, iki kula kalem to. Oh iya. Doel sukanya doel. Ah, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan.
setan. Setan iblis ki nggodha dalane werna-werna. Nggih, mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae. Kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, Mas. Piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono ki terus. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge kok ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar duit palsu kok. Ning mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses. Ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop malah ngoplok. Santai ku tak mong to nek ngedrop. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pinong ki gumun. Ngapa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora cesuk ora ono rekoso aku meneh. Walah lah kita ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa telek. Kangen ku tanpa bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku. Aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le. Oh ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane nek kumis tipis. Ngono kuwi ya marake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawang wis mengkorok. Donya kan digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Lho. Kulino aja. Mong sliramu kang
dadi telenging ati gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan iya niki nanggung laras dhuwur ra tekan cendhek ngagur-agur gumun rene pilihane iku lha nggih lar ngomong lah nggih mila jenengan sing nutupi iki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madol besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok le lambene nek omong jan ayo nonano ayo Mbak Mimin tilinganipun Kang rada budet wis tuwa apa ada sinden wos timake tenan lho Bu Kesi nyun pangapunten di sinasa penyelidikan dosa nih lak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau kan jika munter pi. Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku? Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapake karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Wuslah. Semene apa ya? Ya, ya ora apa-apa. Wuslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh, nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Crimpet-crimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok lho. Pak Juwair ya becik hebat. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juwair lho kowe. Jane pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri mergo luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wae lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. lah kowe gawa dolop kok tak mau Diguang ra kemerusak. kae mbak sumbangnya apa mbak go ngangsur lek Sebagian. Apri. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian tinggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae
anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapit ki. Mula kuwi lho kupat kapit. Lah, iya nggih. Ya nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken Du Sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Mapri. Ya Allah Pri, ya Allah. Anu cakepane piye? Wayah wengi udan grimes rawis wis. Empung aku. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk dados. Dan krimis ora wis banyu kang tumetes dadi seksi aku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilih dudut kalbu rasa kang tak ambat agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyuh rina wengi
manis sing sempur lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Nadyanto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Yaya. serono Pak serono Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. nek wong dikarep ya ora kurangi pangalembono nek ra seneng ya ora kurangi panacat Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klopo sak lugune kok ya temenanan. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tok onceki. Nek sing wong nalar, sing wong lantip, sing wong sempat ki dionceki. Dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. kulite iki jek enom angel dionceki. Iki kok Maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki, diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. lah nek kowe sing dingonoke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alam aku ki. Selama hidup lho rungono wong alam aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alam lak nembe Mbak Apri, menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sepenting aku ora masalah goyangi segibok, sepenting aku sex appeal ya. Sing kepir apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah, kae kok lah. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek apir kok susumu daya ngulon ki. Sek apir kok susu daya ngulon ki. Keprok dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, ngeten.